ninggalkan tresna. Apa kuwi apa mau ki mau apa? Anu nika pamundhutan semangat monggo ninggalkan tresna. Iya. Pengen tak jumeneng ae apa? Sampeyan pengen tak jumeneng ae? Oh ya kok isin to ya. Nah, aku wedi karo Mase ya. Waduh. Iya. Heeh. Maka kanca-kanca aku kibot. Iya, seli. Sarangane praja. Pon muni nggih. Sampun nggih. Ngaturaken rumiyin kalian Mbak Cangi. Nggih, sugeng dalu Mbak Cangi. Sugeng dalu Sehat Pak nggih. Pangestunipun alhamdulillah. Wis gedhe saiki. Nggih. Wis gede saiki. Nggih, pun gede. Ya emang kalau 2 tahun yang lalu ya 2 pasti tahun yang signifikan kalau anak remaja. Nggih, leres. Pone mbiyen supet durung ya? Wes ya. Sampun. Oh ya oke. Nggih, ugi dipun aturaken sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Cipto. Anak tumong. Apa itu? Liso anak tumong. Anak tumo apa? Liso. Liso. Oh Liso. Liso. Aku. Oh Liso anak tumo. Anak tumo. Ada namanya sendiri-sendiri. Sendiri. Liso anak tumo. Anak cicak itu Savia. Savia. Anak ayam itu kutuk. Kutuk. Anak lutung itu kowe kan. Wah, iki kenal aku. Iki arep ngebat malah timbat dhewe iki. Iya. Ja subhanallah subhanallah. Matur subhanallah. Boten, kayak gojekan mawon lho Pak Cipto. Leres. Wonten ing menika wekdal matur subhanallah dhateng para-para ingkang sampun kersa rawuh. Wonten ing menika wekdal ngestrene anggenipun sedekah bumi dusun Kalisalak. Mugi-mugi pun paringi lancar mboten manggihalang setunggal punapa-punapa. Ugi dipun paringi kalis mboten wonten rubida. Amin. Nggih, sesuk nedha panen ben sing akeh. amin. Anak sing wingi pangan tikus ora apa-apa pen bagiane tikus. Nah sak menika insyaallah benjang saya amin nggih. Wonten ing menika wekdal badhe nderek ngregengaken swasana wonten ing menika wekdal. Nggih, ingkang alus mawon. Napa menika? Napa wau? Supe kula. Lintang Asmara nggih. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Monggo. Menika ajeng kalih kula napa kalih sinden-sinden? Kalih jenengan mawon. Nggih, mengke rencange kalih sinden-sinden. Ngagem niki kula pun mimpi 2 tahun yang lalu. Oh siap Pak Cipto. Ngagem kebret napa keyboard napa? Keyboard nggih. Monggo semoga ingkang Oh iya. damel regenging swasana wonten menika wedal. Dikolaborasi. Derek mawon kula. Nggih, dikolaborasi, Cak. Iya. Saya. Keyboard karo gamelan. Oh iya. Ya. Mbok menawa rasane padha. Oh ya dipadak. Ya. Kontem tomber. Iya. Sama enggak? Wes disaut penonton lho. Kuwi kelangenanku memang, Mbak. Oh lah ya. Subhanallah. Wajih. Oke. Kersane kurup nih no panggung. Oh nggih sama sinden ya Pak. Dalem? Sama sinden. Boleh, nggih, sing rada rancak. Monggo. Monggo sinden, nggih, jam 12. Ayo karo Oh iya. Ayo Vi. Iya. Karo Mbak Via nggih Pak nggih. Nggih, saged. Niku sing wau siang nyumbang lagu dasaran niku. Oh ngoten, nggih, kula Siti yang kilen mriku wau. Pangling napa, Pak? Nggih. Pangling kalih kula. Pangling. Mau dasaran ngoten. Lah nggih, kula eling-eling lho jan iki sapa? Kok menik-menik mau ki menok-menok. Nggih. Iya. Subhanallah, sampun nderek ngerteni. Jam 12 nggih. Ngangge gamelan genti Pak. Dadi nggih, selang-seling nih gamelan nggih, gamelan nggih. Terus oh iya. Nggih, mengke Mbak Elisa ninggalke tresnanku niki enten ganjele Mbak Elisa, monggo ninggal katresnanku ing samangke. Iya. Oh, sakniki enten ganjele ngoten niku. Nggih, enten ganjele, nek ora ganjele iki miring. Nggih. Enggak, jam 12 ya. Dados. Yo.
tak balekne sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno manungsa rasane ati biyen aku ora kelakon melu duweni aduh kulite ijo sing digadang wis duwe bojo ada kula ada semut turung rondo aja direbut Harap sehidup semati senang lah sedih dilakoni jambu alas manis senajan tilas tak enteni rondone kelingan manis esem jor kelingan ramah gemuyune sekolah kasih sayange kareng adikku kelakon dadi bojone kulene abang sing digadang ora tenanan ada semut turung rondo aja direbut yen kula tidak dikawin tekad hati ora perlu ganti sehidup semati senang sedih dilakoni jambu alas manis rasane senajan tilas tak anteni rondone sayange wis duwe bojo aku wis kadung tresno rasane ati karep atiku kelakon melu duweni matur sembah nuwun monggo kalesiaken den Mas Yusuf sembah nuwun Pak Cipto ji pelak diselingi selindro nduk. Oh ya. Mbak Yuelis ya. Iya. Ki ngaturke panyuwunane saka grup masak. Oh ya ibu-ibu pawon dapur. Iya. Ya ngaturke caping gunung. Oh ya, diselingi selindro. Karo Mbak sapa ki jenenge Mbak Era, Mbak? Sama Mbak Era, boleh. Mbak Yayi sing cerak sithik kaya sing pinggir dhewe sithik. Oh, Mbak Yayi. Mbak Yayi. Oke. Ya. Ya wong loro sisan ya prayoga. Oh iya. Ning prayogane dhewe wae. Mbak Yayi sama Mbak Era. Kowe iki aja bingungke ta ora. Mbak Yayi sithik ngono. Iya. Siji apa loro? Siji sithik. Lah iya. Mangko nek loro bingung to ngayahi kiwa ngayahi. Mangga. Seperti apa, Mak? Sampak wae.
Ambo iki. Kersane ngalah. Ha suwuk kuwi wis penting dindek ngono Oh, wae lah, ya. kuwi Hop. iso diarani suwuk. Tangkap. Mbak Yayi. Iya, wah kaya piyayi anu ya, gimana ya? Kayak orang Arab gitu loh. Jadi kalau dilihat tuh secara face-nya kayak Timur Tengahan gitu. Timur Tengah. Ya, Kulo. ya. 谢谢姐姐。 Oh, jadi 谢谢 oh, ni hao. 哇，好好。你叫什么名字？我是高圆圆。 Udah. 哦，你叫我叫 Elisa Urcarus Alasio。 哦，认识你我很高兴啊。高兴，呀，谢谢你。今天你好吗？你好吗？啊，你的身体很好不好？好，哦，很好，很很好。好。 Mudeng ra. Sing tai lo. Ah, gampang wae kok basa Cina ya. Carane nek remang-remang kuwi basa Cinane limang wat. Nah, itu. Gampang Oh, limang bahasa Cina wat. itu. Kalau mau nyebrang kali nama cing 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 cing. Oh iya. 亲亲。Kok Mbak Elisa juga bisa bahasa Cina ya? Sedikit aja, kayak Dikit-dikit. hitung itu kan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Oh iya. 很好，很好。 Ngaturke. Jawe, ayo iki arep capek gunung basa. Mandarin kok iki kok Iya. tekone. Heeh. Capek gunung pamundutane anu ibu-ibu dapur, Mbak. Oh iya. Oke, Dibawani jenglengke. Oh iya. Mbak Yayi dulu ya. Sing jengleng sampean ya Mbak Elisa. Sing jengleng sampean. Wong wedok Ayo, jengleng ora opo apa-apa, patut? Ayo rak yo jengleng sing alus rak yo ono kan kabeh. Engko nek dorontok kepiye? Maksude payet-payetku iki. Oh. Ya. Ora wae. Kondomi ya, Bu. Oke. Iya. Nangko nek rontok rak yo iso tuwuh meneh. Ala kaya iki ora kok. Payete, oh, Tumbas oh, nek iya. rontok. Ayo tuwuh ki tegese tuku meneh. Oh iya. Iya. Sabut beki, ya, Pak. Saban bengi Nyawak. nyawa Gedang, duduk. Yo. ko Ayo, Mbak Elisa. Ini dhuwur. Kok mek brututut. Kaya ana sing metu. Apa? Alhamdulillah. Ah Piyai nuwun sewu Piyai langsing ki mesti yo ngangkat awak ending ngono to, Mbak. Ya gimana ya, itu harus kayak gitu. Kita harus work out tiap hari. Piye carane ben ojo offset. Oh iya bagus. Kuwi Iya. work out. Apa Mbak? Workout. Olahraga. Workout, iya. Kuwi olahraga kuwi. Oh, pilates apa workout? Blandong-blandong kayu apa apa. Ngangkati watu apa apa. Hah? Tebang barang. Oh, Iya mulane. Dadine ning kene otote. Oh iya. Oh kuwi otot kabeh to, tak kira nek meng koyor. Kok rasio-sio kok ya. How, Mbak Yayi bagus. Sisi. Ya, nih. Woman. woman kita. Wonder Woman. Superman. Apa lo bahasa Cina itu? Bagus. Kamu jengleng ya, tahu? Mumbul. 不可以，我不可以，不会，我不会，不会。我今天很生病了。 Oh, it's easy. Just peng like that. Apa 不会，不会。 Oke. Aku yang ini kini luar negeri iki bahasaku. Aku kemarin pergi ke Thailand, Vietnam, ramudeng bosone wis nganggo bahasa tubuh wae ya toh. Nah, bukan nah, like that, okay? Okay? You know? You get it? Yes. I don't know. Oh, I don't know. When you like this and then when jeleng you jump like that. Jam tangan. Heeh. Iya. Teach me. Okay. teacher. I will sing ya. Okay. After I sing, they will play the gamelan.
When clang, you yes. will jump Oh yes, yes. together. Oh Hata. yes. Together. Hata. Together. How? Making love. Yes. Apa making love apa? Maka ya. Ngerti lah artinya kuwi. Mimpai mah. Ini mimpai mah. Maka Mbak. Ya. Yen memajang mengkaro janur kuning. It's not twice ya, just once, not twice ya. Aja kesusu toh, Mbak. Kok pengen peng pindo barang. Selak arep pengen Karena yo sing jenggleng kuwi kok ya. lah Lah iya. kula mboten biasa jenggleng, biasane kan piyayi kakung ngoten Nggih. niku to, Mas. Mboten biasa jenggleng. Mboten. Nek biasa ta nek dijenggleng biasa ta, Ndra? Nggih dereng nate to. Jenengan ajeng jenggleng kula. Ora sudi. Dalange jenggleng. Rame kok aku mah nek rame. Ini udah beda, zamannya Bang, beda. Nek nggih. biyen kan wong lanang sing jengleng. Nggih. Ki wayahe wong wadon tampil ya. Dadine wong wadon kudu aktif. Oke. aktif jenglengane ya. Coba lagi Mbak suaranya, nanti ganti aku yang jengleng. Ora. Kembang Jenglang pelan aja ya. Mako Semar sesuai. Malah koyo Mako ular. Mako ular. Sebenarnya kita itu jangan didukung sama cowok-cowok ini. Segala macam pergerakanmu itu. oh begitu. Iya. Tapi kayaknya aku nggak bisa deh. Kamu harus optimis. Nggak bisa deh. Bisa kayaknya kalau sendiri bisa. Ya. Harus kulina di atas panggung ya. Iya, benar. Ajarin dong. Ajarin siapa yang bisa ngajarin. Ya. Coba. Ya. Coba itu diajarin Mas Yusuf ya. Wah, aku jogetnya ra iso kok ngajari. Pakai wayang gitu kan. Ora. Mas Alvan apa aja yang joget? Modar. Tuh kan. Zaman sekarang cewek itu ceplas-ceplos. Jadi ya langsung aja to the point. Ayo Mas jenggleng Mas. Jenglengin dong Mas Alvan gitu kan. Jengglengin Dedek dong kakak. Kayak nek breakdance apik banget loh, Mbak. Mas Alpan kae. Saestu. Nggih breakdance sing salto-salto muser-muser kae. Wah, apik banget. Oh, Terus kok gak tahu ngono ning ngarepku Mas. Wah. Mbok ndang to Mas. Aku tak ndelok. Tak sawang. Loh, Mas Alvan disambat loh. Ane engko tekan ngomong terus. Gojali suto tok terok delak. Iya. Aman lah nek panggung mah aman. Ora apa-apa milik bersama. Kayak kaya anemia Mbak kurang darah. Lemes. Rene arep dinaiki darah ditambahi kok kowe iki kok. Gampang tambah darah sing abang-abang iki ono. Abang-abang wong lanang cacah loro iki. Iya. Bahaya ya. Sesuk dilabrak aku, Mbak. Gak apa-apa, ning kon panggung iki kabeh Milik bersama. umum ya, milik umum. Ma.
Iya. Yo. Oke, boleh. Satunya. Au. Masuk, Mbak. Iya. Piye, Pan? Mas Alpan nggak boleh jijik ya. Senyumnya terus senyum palsu. Wedi. Kayak batinnya wis aduh ketiwasan. Panas udan. Kayaknya malah sing nyaran kok sing ana niat. Mbok yo bersyukur ning omah ki yo. Iya. Nganggo parikan, Mbak. Warian. Dungane panjenengan. Iya. Apa ya? Ambuk. Nemu banyak Oh ya. mancik setan. Wah, banyak gaib kuwi. Warga kali salah pinaringan sehat berkah panjang yuswolan lumintu ing karaharja. Allahumma amin. Ya, jenengan genti, Mbak? Kulo. Yayi Prabu. Iya. Pak Yayi Prabu. Yayi Prabu Ndarawati. Yayi Prabu Piyungan. Wis mewu lambemu lah. Monggo budal rene sedaya warga tentrem atine. Api. Mbak Era. Mbak Era parian Mbak Era. Seneng aku nek ngerjai sinden lagi. Dahar. Iya. Ora apa-apa mbok menawa brodote kosong kok ya. Iya. Dilek. Brodot. Dilek dulu. Di like, Ya, komen, parikan. share dan Ya, subscribe. like, komen itu. A-nya bebas, fala. Duh, Mbak Eli, saya kira ngerti wong Apa? lagi enak. Dahar. Lagi enak-enake omah iki. Yo wayahe kok. Oke, iya. Lagi enak-enake dindeke iki lak ya terus delok. Kakol ya, kakol. Eh? Yo, hoyo. Lah ya lagi enak-enake mangan kok. Oh, toh. Heeh. Ah. Sanes iki. Apa ya iki? Ambu. Katoke sesak. Katoke Dadi sekengke. Oh, Lah iya. sing merai. Gek katok dawa. Gatok dawa. Warga kali salak panjang yuswa. Allahumma. Oke, Ya. Agi. Mbak Anggi iki dungane perawan ki manjur, Mbak. Oh lah iya. Diantu-antu. Kaya ngopo dongane? Tak kira kaya ngopo. Ya apa, Mbak? Ya. Iya. Aku ngelak. Mas Ayu ngelak lho. Njaluk ngombe. Pengen ngombe. Ya, lak tenan. Sapa? Sedaya warga kali salak lancar rezekine. Amin. Cecere Via. Nah, iki biasane dongane apik iki dongane dawa banget biasane iki. Oh iya, tak enteni. Iki nyambi tebang, nyambi dadi mudin, nyambi dadi kaum. Iya. Ya. Sapiku mana? Wah, ya. Ora apa to, nyambi mblantik barang. Sinden sprige. Endi sing eneng? Iya, iya. Karang ya wong urip ki butuhe akeh. Oh iya. Mana 5? Alhamdulillah. Edan kok, sapine sepiro? Ya sepiro ya? Weh, lah iki ki sapiku ki pirang-pirang lho. Oh, Aku iya. ngarit ki ora cukup sak bongkok. Ya, mula pantes.
Pantes apa? Ora ngene ya. Oh, nganggo sarung tangan barang kok apa nyinden nganggo sarung tangan barang kok. Jenenge iki wong wedok kuat. Kuat. Tekan ngendi mau? Satu, Manake anak 5. Warga kali salah bagya mulia. Allahumma. Tahu, angger sinden mesti bagya mulya wis. Jejere tak kira dawa pul bagya mulya. Jejere ya yoga buyoga mangga. Bluk. Ayo. Mbak jebrak. Ayo jebrak ya andingmu kuwi. Afia kuwi. Iya. Oh, mbok jebrak kamu. Loro untu. Ora tau sikatan kok. Gigis. Wahmu dhewe. Warga kali salak tentrem rahayu. Allahumma amin. Mangga, Bu. Emen rata. Nggih, kapoke kabeh ana aja nganti ana sing cicer. Cicir. Ya. Ana kotak. Apa? Krunguku wis ala iki mau. Ana kotak. Ana kotak. Kotak kan? Kotak. Ya. Nggo wadah bayem. Ada ayam tentrem iki nggo. Wah. Ayo wes ora yo kuwi. Mutar otak mikir. Ya ora sida kok. Apa? Oh. Bar kotak liyane, Bu, bar kotak liyane. Iki mau wis durung ayam tentrem. Urung, rapopo. Ana gerobak. Tuku keropak. Keropak. Keropak ya, kuwi Pak? lho. Kerupuk itu mudeng ra. keropak. Iya, Oh ya, oke. Oh ya. menyang Solo. Minyak walah adohe. Tuku keropak menyang Solo. Warga masyarakat kali salah. Bagya mulya. Oh ya. Allahumma amin. Wis bar bagya mulya ya ora apa-apa men bagya mulya terus kok ya. Gak apa-apa, bebas. Lah menika Ibu, Ayo Mbak De. Heeh. amit nggih. Tak jajar Ibu. Mbak De bunga dinem mangga. Bisa, nanti ada yang bisa tak kasih hadiah. Parian nggih, warga nggih bar niki. Kula saged Mbak, kula. Koseng kong. Aku duwe mata uang luar negeri. Wah, aku ya butuh kuwi. Ya, Bu. Mangan seblak. Wah, Wih, kok gaya kaya nom-nomo ya. Ya ora apa-apa. kok atos ki men kok. Seblak wong ngene sik SMA ngono lho, ya Ya toh. ngenomke kok ya. Walah, Ya men Biyen kok ki ya. rung ngono, Oh. saiki ki men rodok gaul. Oh, siap. Wah, jan. Dicampur kangkung. Piye Rasane kok rasanya? Seblak campur kangkung iku. Warga kali salak rezekine agung. Allahumma amin. Ada yang bisa warga? Ayo, sapa sing iso ngacung? Kula saged Mbak, kula. Kasih mic, tak kasih mic. Kula nggih warga kula. Ada. Ayo, nano. Nggih. Ada yang bisa? Gak ada? Wah, ya wes, Bali ngandang. Kudune untuk mutakon ngene, Mbak. Gimana? Ada yang bisa? Oh, enggak ada ya? Ya udah. Ngono, wis tok cekaos apa perlu. Sekaos, oke. Monggo Mbak Yayi Prabu. Mbak Yayi. Ya. Patah sudat. Oh ya. Panas udan. Udan panas. Capek gunung.
sarang-sarang irama seger. Ya. Irama seger apa? Jaipong, terus rep, langgam. Jaipong neh, rep, langgam ngono terus. Oh iya, yo kanca-kanca yo. Mengko sarang-sarang Mas. Mas Parjo. Ariel. Hey, oh, hey, hey, oh, hey, hey.
Makasih Mbak Yayi. Iya. Sudah dikasih capek guduk. Capek gunung, capek guduk. Lale nyanyi lagi karo kondisi Binding. pilek. Dadi capek guduk. Capek guduk. Iya. Capek Iya. guduk. Nggih, menika. Dikasih pelok genti, Mbak. Ya, Oh, diselani ya, sinden Ya. satu ya. Monggo sinten. Ini sudah pakai gamelan. Diselingi keyboard. Oh ya. Ayo Mbak Era. Oh iya Mbak Era. Garwa Mandura disepoti Mak. Minyak telon aja tega anak wangine wangi bayi. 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 Kene tak minyaki kene. Tak minyaki. Ojo. Ah teneh lunyu banget minyak. Yo ben wangi. Men wangi to? Heeh. Minyak kan fungsine men lunyu. Apa ya? Oli kan ya minyak ben Oh lunyu iya. mesine. Arep yo ngelunyani apa to? Heh? Nggo apa? Ayo lampu lah sing arep minyake kowe kok. Nggih. Sowan Pak Dalang. Nggih, Nggih. Mbak Sinden. Ket pripun? Ken apa? Ngatur ke tetembangan lho. Sampean yo ndongake sithik warga masyarakat Kalisala. Nggih, menika. Nek aku wis ping pindho iki sowan mrene nek sampean tak agi pisan iki. Nggih, nembes pindah. Oh, sepisan. Iya. Dongamu, Mbak. Amin. Matur nuwun nggih. Urung. Oh, urung ta? Lagi arep mangap kok wis muni amin. Aki arep mangap kok wis. Nggih, nderek ndedonga kagem sedaya warga masyarakat Kalisala. Nggih. Sakbibaripun wayangan Dik Yusuf, berkahipun wayangan mugi dipun paringi ayam-ayam tentrem. Gemah ripah loh jinawi. Rezekine kathah, turah-turah saged tindak wonten Mekah Madinah. Amin. Inji Mbak Ira. Iya. Nggih. Heeh. Tembange ninggal katresnan. Waduh, ninggal katresnan. Nah, ini nyanyi ora karo nangis lho. Ora. Ngopo nangis? Aku tak medun ah. Ya, medun arep nyeraki Pak Pardi apa piye? Ora, aku ora penak nek ning dhuwur. Ya ora apa-apa men karo tangi Pak Pardi ki nek ora sampean sing Sare nembang. napa, Pak? Heeh. Ketikane Begitu sampean maju rono terus ceria to. Ah. langsung teges. Heeh. Tegese panjenengan ki iso nangekke karo Kula. Heeh. Lah mboten kula tangeke sak tangi dhewe nggih, Pak nggih. Lah iya tegese jenengan iso nangekke. Oh, saged. Panjenengan jumeneng menika ugi saged damel serana jumenengaken. Oh iya. Nggih. Apa kuwi? Mangga Pak, ninggal katresnan. Apa kuwi apa mau kuwi mau apa? Anu, nika pamundhutan semangat monggo ninggal katresnan. Iya. Pengen tak jumeneng ae apa? Sampeyan pengen tak jumeneng ae? Oh ya isin to ya. Nah, aku wedi karo Mase ya. Waduh. Iya. Heeh. Mangga, kanca-kanca. Nggih. Nganggo keyboard. Iya, selingan. Oh iya. Keyboard. Keyboard HP. Iya. Nggih, ninggal katresnan. Heeh. Mangga kanca-kanca. Ketemu mboten samplingnya? Oh, weh. Moji. Apa
Makasih nggih Mbak Ira nggih. Oke. Njaluk saweran ora? Rasa ya? Jaluk. Heh? Jaluk. Aku ya pengen njaluk kok. Jaluk apa kowe? Ya saweran. Ha iki ana saka penjane Pak Sudarto. Iya. Iki maringi akeh banget iki. Oke banget. 50 wae ya. Dalang laris kok. Ora apa. Ngene akeh dikira ora butuh ngono apa piye? Lah ya aku ya butuh ya. Heh? Aku ya butuh. Aku ya butuhnya. Wis, butuh ora butuh kuwi. Iya. Wis. Turun nuwun. Ah, iya. Iya. Ngaturke selendang biru. Oh iya. Saka Pak Darto. Selendang biru sing saiki, Mak. Iya. Ayo Mbak El. Oh iya. Mbak Elisa karo sapa? Ayo. Menemani ben dikancani sinden-sinden. Oh iya. Mbak Anggi ya urung maju kok. Mbak Anggi, Mbak Via wes. Sekalian 3 ya enggak apa-apa. 4 loh. Nih. Yoga Mbak karo Anggi, Mbak Via, Mbak Yoga karo Mbak Via Mbak Anggi. Lah kuwi Mbak Via nganu kok kuwi. Apa? Lagi ngeringke kuku kuwi. Oh lah ya. Oke. Iya. Ini ya ora apa-apa kon ngadeg wae dipeksa ora apa-apa. Oh iya. Wis garing urung. Nggih. Nek garing tutupi godhong pring. Ah. Iya. Ayo Mbak Anggi, Mbak Ayo. Via, Mbak sapa ki jenenge? Mbak Yoga. Mbak Anggi, Mbak Via karo ayo bluk. Iya. Iki bluk-bluk cer. Oh iya. Piye maksude? Wes diurus kuwi. Tembang. Ora kok ora piye-piye. Lagune bluk-bluk cer. Lagune Kok bluk-bluk cer ki ngopo? Heh? Ki semena-mena kuwi yakin. Sik bluk sendi, sik cer sendi. Rek cer sampean. Ngece tenan nek. Ya aku ya mung waton ngomong kok mbangane ra omong kok. Ya ta Mbak Elisa, ta Mbak. Ah, Mbak, iya. rombong aku padha ta Mbak. Iya. Iki wis urut. Selendang biru. Oh iya. Pun urut. Ah, gamelan. Gamelan. Oh iya. Seling selang. Oh iya. Selang-seling. Oh. Dadi menjogone iki ora kepenaken. Wah iya. Betul itu. Maka betul itu. Maka kanca-kanca. Ayo, Ja. Sekedap Mas Alpan nembe mernahke mbuh apa kuwi. Benake perasaan kuwi, benake perasaan kuwi. Kayak kitap-tapan lho. Tap-tapan kaya oli wae. Teratapan. Ben imbang wektune, Mbak. Wong panjenengan wonten mriki dugi GR-GR to? Oh iya. Ki tak teruske lakone sike karo lumampah. Oh iya. Iya, Mak, ya. Ya tak dherekake. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Sinanugraha wa ilaruhi para pendendang sakno Swantara Al-Fatihah. Amin ya tak dherekake iya. Tansah marpamoring sukma Sinoksmaya winayeng sepi sinimpen telenging kalbu. Pambukaning warana talen saking layap-layape ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati Om tan kausing wis manjing wonten ing sanggan sangaru kena ganti